apa dik kowe iki? Sandal. Lah mangan kene lho, Ki. Diilang. Iya. Mulane to, mulane. Nggo sandal sing elek-elek ae, contone kaya iki. Ki sandal demben lagi lek tuku lho. Lah iya sandal apik iki mesti ilang ngono. Lek sandal elek ini aman mergo ora ana sing doyan. Nasib iki. Terus lek balik piye? Lah piye? Tak gendong Ayo lho. Yes, lapi. Wah, gaul. Dika. Ana Dik. Dolan Nandi? sepuluh golek hiburan. Iki sandal sapa lho? Iki sandalku anyar kok. Olehmu sandal iki kok ngendi lho? Ngelekku njupuk saka masjid. Lah aku demang bar kok masjid terus sandalku ilang apa mbok jumuk iki? Dadi we nyolong lho. Ora, Bobo, aku bobo. jupuk. Apa? Sik to, tak critani ngene lho. Jarene Pak Ustad pas dina Jumat kae, rungokno. Nggih, cekap sementen anggenipun kula khotbah, kesimpulanipun bilih perbuatan elek ditinggalno, perbuatan apik digawa. Kowe iki ya goblok. Jere Pak Ustad ki perbuatan sing apik iki digawa to. Nek perbuatan elek ditinggal, goblok.